Wong ora lho Ren. Wis satu nyinyi pisang mlemburi, kowe rono dikeki. Lah aku iki ben pindho lho ning kono wisan. Lah kok rono ora dikeki blas. Wes ini. Piye? Jenengan punya SOP gimana? Salto ngetan ngulon. SOP-nya begitu. Nah, keterangan cairnya berapa nanti? Kita harus menyesuaikan karena BPJS Riok itu adalah mandiri. Bener ada iso. Mungkin yo ngono kuwi lek mau tipu mak glubuk kene. Suwe zaman modern, guys. Iya no. Semua itu ditanggung BPJS. Tapi untuk kalangan Riok mandiri. Ora nek sing nanggung. SOP sesuai SOP ngetan ngulon nggih. Oke, keterangannya sing jelas no. Ayo, Beno. Contohno. Loh, aku sih. Iya ya, aku kaya ngene ora dikeki kok. Ya, iso. Ya. Kertas batu gunting. Kowe berarti. Iso. Kertas batu gunting.
ya. Iya. Yo, awal semua tuh pembukaan 50.000. Kedua nanti yuk, gak ngerti. 25. Ayo. Lebih iki tahun 2026 sih mbok tampil iki zamane kedul 95 wi. Kowe iki genah aja nutupi YouTuber ben ketok ndasku. Ini peraturannya backflip ketika backflip salto ke belakang. SOP sudah apa jenenge? Dikukuhkan bahwasanya salto ngetan ngulon langsung njaluk. Anu 15.000 wis. TK ya sesuai prestasi itu, sesuai akreditasi. 2026 kok ngene iki zamane kedul iki. Aku iso modern. Monggo kita jual beli, guys. Terang ya jual beli. Oke. Ha, golek aku apik 100 berarti ya. Pripun, Bu? Saya sebagai belantik di Pripun iki? Nyonya satu dhuwur mengke 1.000. Asing wedok minggat bae. Tapi ora apa-apa tak tampil nih saya ben ngerti wong e. yo sepenting tampil sih. Coba gini apa melu-melu. Mikir sik, penjataan masuk semuta 100.000 kene. Ngarto jaluk karepmu ada iso. 2026 usungnya nganggo kasir. Ketekno menawa mana? Ketekno menawa mana? Ora. Iki kita ora padha karo biasane. 5 5 iki berarti 50 dibalik. 50 100 nek kene nek 50 pinggir.
Terus yang kene enek pinggir 50.000. Cakep kene 200.000. 200.000. Berarti sesuai SOP. Apa aku goblok kok. Makanya sekolah cuma bantu le. Lah piye? Makanya pendidikan. Iki ono 50.000. Abangnya 100.000. Iki to, Bu? Oleh abang 100.000. Bu. Sing abangnya 100.000 ya, Bu ya? 5.000. Sing abang 5.000 malah. Aku tak. Hah? Sewa tak pancing tak lowobone iki nggih. Baru muni nggih tak takoni lah. Pasti jenengan punya. Bae jawabe 5.000. Ya iso. Di duitku, iso. Ayo. Ayo nang iso. Bunda, terima kasih ya Bunda. Mana Bu? Wong aku ki ana iso. Ngene iki ditanggap sing profesional ada iso. Ayo tampil. Tak iso. Loh, sing enom ki jalunem semangat le. Jalunem sing semangat. Ada iso aja nubruk-nubruk, ada iso. Didelok. Sing tenang, bae tentara, gede gasmu ya ada iso. Tenang. Iso. Jaluk bojo loro. Ya. Ora romantis, Gas. Wong despresi siapa? Iso. Kowe mau tahu ganongan ganteng nenekno. Ganongan elek koyo Rimo kae ora bagus tapi yo ngeledi. Lah, lek elek iki paling wong-wong iki, lek aku kan ganteng kare iso. Kowe ora ganteng kowe piye? Kowe urung percaya lek aku ganteng. Tak buktikan lho.
Sik. Masuk dengan sawang iki. Bani. Kok di sawang wis ketok lho. Ketok sik. Wong iki wajah-wajah. Hei, wajah-wajah TikTokers ngene iki. Ngomong ki comane to. Iki dikasih dangak-dangak gak iki. Iso. Iso. Digas pondang iso kok. Ora iso. Gas pondang. Iso ora? Iso ora? Alah ora iso. Lah iki tipis teritek lho bos. Kayak ngono kae. Golek ki sulemu Putriza. Nopi iki lho genah vitamin tok. Tak kasih tau kalau enggak tahu. Wong ki aja body shaming ngono nyapa dari iso. Sesuai ning ngene nanti sayangku cinta. Udah soalnya sih. Iso. Ngene-ngene aja koyo gitar Spanyol. Iki aja lemu-lemu ngono ki ndak penak sawangane wong ku. Oh iki iso. Wong duwe gitar Spanyol iso ngono iki iso. Panganan ngono kuwi sak alumni to. Nah, iso.